Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe maos salah setunggaling cerita cekak anggitanipun Tiwi SA kanthi ira-iraan menika Bunci Abab. Kados pundi lampahipun cariyos, sugeng midhangetaken. Di 2 taun kepungkur kendaraan kuwi dak duwiti kanthi rega 45 yuta. Rumangsaku ora klarangen wong najan umure tuwa nanging isih katon bregas gek kabeh instrumene isih normal. Katik pajeke anyar dening sing duwe mentas bae diregistrasiake. Sakawit dak nyang semono kuwi ora entuk jalukane 50 yuta. Lah aku sing ora wani panganyangku wis pol yaiku 45 yuta. Kendaraan digawa bali. Jebul bengine aku ditelepon, kendaraane diwenehake. Isuke diterake menyang omahku, uga banjur dak duwiti kontan, STNK lan BPKB-ne dipasrahake. Dak teliti lan dak cocokake, kabeh cocok. Aku lega rumangsaku oleh tukon barang apik gek regane murah. Nanging bareng bakule mungkur lan mobile dak teliti maneh, jebul ana sing beda. Bane ngarep sing nalika ditawakake sepisanan rumangsaku isih katon anyar, saiki salin. Najan ora alus banget nanging cetha yen dudu sing dipasang wingi. Agan aku nyanda HP ngubungi bakule arep protes ning jan Sontoloyo tenan. Dak hubungi ora kena, HP-ne ora diaktifake. Mongko aku kadung ora takon ngendi alamat omahe. Ya wis dak terima-ake, mbok menawa pancen wis bejaku dadi korban politike blantik mobil. Tumrap blantik mobil sajake molitiki pembeline ngono kuwi wis dadi pakulinane. Ya kuwi sok ngotot barang apik saka mobil dagangane nuli diganti ala. Sarene aku kurang tatak yen kudu nganggo mobil sing bane wis alus. Sorene langsung dak ganti anyar, ban loro ukuran teluasan rega 700.000. Ateges total tukonku mobil dadi 45 yuta punjul 700.000. Ra apa-apa, sing penting saiki bane anyar, ora bakal bandakalani yen dienggo lungan adoh. 2 minggu candake ngepasi dina Ahad, sirku arep tilik anakku ning Malang. Awit wis rada suwe ora tilik. Kujur nalika mobil dak uripi mung engek-engek tok mesine ora gelem muni. Dak peksa-peksa malah wusonane akine tekor. Karo ngempet rasa mangkel kap mobil dak buka, akine dak teliti. Aku kaget. Lah jebul akine ya dudu aki sing dhisik. Ateges karo blantike ya di otot-otot, diganti aki bekas sing wis ora kuat nyimpen setrum. Jan Sontoloyo tenan wonge. Merga anak bojoku wis kadung macak, mosok ya arep becak nglinding papat kadung macak ora sida mangkat.
Sidane karo miso-miso aku gendring menyang tokone Pur nempelake anyar rega 450.000. Yen digunggung karo rega tukune, saiki ajine mobilku wis 46 juta punjul 150.000. Ora apa-apa, sing penting saiki agine anyar, ora kira dadak surung-surungan. Lan dina iku aku sida budal menyang Malang. Slamet sego liwet budal nganti mulih ora ana alangan. Meh setahun ora ana alangan, tegese mobilku ora tau nggodha maneh. Wayahe registrasi minangka warga negara sing taat membayar pajak, aku ya agahan menyang Samsat. Sangu duit 800.000 kanggo bayar pajak cocok karo sing tinulis ning lembar pajak tahun kepungkur. Perkara ora ana KTP-ne pemilik lawas, dianggep gampang. Aku bisa nembak. Tur yen dipikir-pikir, wong arep bayar pajak wae kok diangel-angel. Kudune kendaraan ngono kuwi ora usah nganggo KTP-ne pemilik lawas, cukup KTP-ne pemilik sing saiki. Kanthi mangkono para wajib pajak mesti sansaya sregep anggone bayar pajeke. Map rupa biru isi berkas-berkas wis dak antrake ing loket. Durung ganep 10 menit wis antuk panggilan. Lho kok cepet temen batinku. Aku kaget nyaket loket. Nuwun sewu Pak, panjenengan kenging pajak progresif, awit data-data sing lami niku sampun dipun blokir, dados mboten berlaku malih Pak, katerangane petugas loket. Aku mlenggong satengahe ora mudeng karo katerangane si petugas. Weruh aku bengong, petugas kasebut nuli jelasake bla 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 bla. Intine mobil sing dak tuku kuwi kudu dak balik nama. Lah ragat balik nama sawise diijir nyandak 1,5 yuta. Aku ngowo, nanging dasar aku gagian nelpon bojoku dak kon usul menyang Samsat karo nggawa duit 700.000. Usana proses balik nama iku rampung. Saiki STNK lan BPKB-ne wis atas nama aku dhewe. Aku marem setahun kliwat mobilku blas orang nggodha maneh. Kadhe saiki atas namane wis aku. Jebul nyandak tahun kaloro mobil Suzuki Amenity kebanggaanku kuwi kumat maneh. Wiwitane yen kanggo mlayu lon-lonan ing dalan alus krasa ndul-ndul, tambah dina tambah nemen. Banjur dak servisake, disaranake supaya dibalancing. Ya banjur dak balancingake ning bengkel spesial ing kutha. Antuk katerangan jare pelek papat meletot kabeh, becike diganti. Awit ora kena dibalancing, sakala aku legek lenger-lenger ganti pelek papat rak kudu ngetokake duit lumayan akeh. Nanging watakku kepengin mobilku nyaman ditumpaki, sidane peleke dak ijolake kanthi oper tombok. Tomboke 1,5 juta. Saiki peleke anyar, tumpakane pancen malih nglenyer nyaman banget. Nanging let 6 wulan wiwit krasa ana sing ora beres maneh. Yen diambahake ing dalan aspal desa krasa grodok-grodok. Apa maneh yen ning dalan makadam blas ora nyaman. Usana dak gawa menyang bengkel, antuk katerangan jari kudu ganti bal join. Ya langsung dak ganti, sesise 275.000, tumpakane bali nglenyer. Mas, mobilnya didol wae, celuluke bojoku ing sawijining esuk. Didol? Aku melengak. Iya didol, mobil mari melarat. Aku lenger-lenger ing batin rada eman.
anggonku ragat wis akeh, gek saiki wis kepenak. Mosok didol. Nyelengi sik Mas, ben iso tuku mobil sing rada pantes. Saora-orane Taruna apa Xenia. Syukur nek Avanza. Aku ngowoh njur sing arep dienggo tambah iku apa? Wis ta, rasa ngowoh. Pokoke mobilmu kuwi dolen. Ultimatume bojoku. Aku manut. Dina iku uga aku wiwit nyebar woro-woro yen mobilku Suzuki Amaneti tahun 1990 iku dak dol. Ora nganti seminggu kok ya wis pating gruduk para blantik nekani omahku. Ateges warta yen Pal Gunadi arep ngedol mobile wis tekan ngendi-endi. Niki nedhi pinten, Pak? Pitakone blantik saka desa Jabon. 45. Wangsulanku, karepku ben pulih karo tukone biyen. Najan jane ajining mobil kuwi meh nyandak 50 yuta, ning yen dak tawakake semono apa ya wani. Nyatane dak tawakake 45 wae blantik Jabon kuwi ora wani nganyang. Pelalah ngajir tanpa pamit. Sisuke ana blantik mara maneh, embuh blantik ngendi aku rung tau weruh. Ora nganyang, mung ngincang-inceng karo demak-demok tok banjur amblas. Lagi dina embene ana blantik cacah loro sing sajake serius, tekane nganggo mobil kijang, ngakune saka Kamolan. Jenenge embuh, aku ora takon. Blantik saka Kamolan kuwi ngenyang 41 yuta. Mesti wae durung dak culake. Bengine nelpon supaya aku gelem ngudunake rega. Mobil tuwek kados niku mboten nduk, Pak. Nek sekawan gangsal sampean ndukne regane nggih. Pangenyake si blantik saka sabrang kono. Aku nglenggono mobilku pancen wis tuwek. Aku uga wiwit goyah. Kira-kira yen dak regani 45 yuta pancen ora ana sing wani. Sawise mikir-mikir usana aku mangsuli. Ya wis, 43 nggih. Ning aku njaluk dibayar kontan, nyoh barang, nyoh uang. Wangsulanku. Sesuke blantik kasebut teka maneh. Intine ngarepi panjalukku nuli mobilku diumbah lan dilapi nganti kinclong. Mesine dikuas nganggo bensin nganti katon resik lan garing. Pembeline mengke sonten riki. Nek ditakoni sampean nedhi 47 nggih, ujare si blantik saja enteng. Lho, sing duwite dudu sampean to? Pitakonku. Blantik kuwi njegigis. Sanes, kula niki namung nglantarake bunci kula nggih, namung abab. Aku rumangsa kecelik, dak kira sing duwiti dheweke. Jebul dudu kaya pengakune dhewe iku mung nglantarake buncine mung abab. Aku arep protes, ya protes apa? Sidane mung manut marang kernae. Blantik kasebut banjur pamitan. Sengadi mapak calon pembeline, aku mung ditinggali duit 5 yuta jare minangka iketan. Arta gangsal yuta niku minangka tali. Niki tandane yen mobil sampean pun kula arepi. Mobile kersane wonten mriki nggih, pun diwek-wek. Sonten mengke kula mriki sareng pembeline, ujare karo mlebu kijange ora let suwe ngeblas lunga. Tenan sorene blantik Kamolan kuwi teka tenan. Tekane karo wong lanang loro. Teka truk wong lanang loro kuwi langsung marani mobilku neng kandang. Aku mung wasake saka jaba nganti sauntara wong-wong kuwi anggone ngrubung. Niki regane mboten kenging kirang to?
Pitakone salah siji saka wong-wong kasebut karo nyedhaki aku. Wonge isih katon lugu, sajake ya wong iki sing arep nuku mobilku. Pas Dik, pokoke 47 mboten kenging kirang. Wangsulanku, jane sekawan gangsal ngoten lho. Wah, pokoke nggih niku 47. Aku rewo-rewo ngotot, dak lirik si Blantik marang sandiwaraku. Tandane manggut-manggut semprul batinku. Usana mobilku sida diduwiti 47 jreng. Duit dak tampa, STNK lan BPKB uga banjur dak ulungake. Nalika si pembeli bali nyedhaki mobil karo njajal nguripi, Blantik kamolan nyedhaki aku kusung-kusung. Jenengan pendet sing 38, Pak. Niku sing hak sampean. Sing gangsal yuta rak pun kula sukane wingi. Sisane bagian kula. Ujare si Blantik, aku gage njupuk bagianku 38 yuta, turane 9 yuta dak wenehake si Blantik sing banjur disaki cepetan. Bubar kuwi si Blantik njaluk aku nanda tangani kwitansi sing wis disiapake, sudah terima dari bapak, uga sebesar 47 yuta rupiah untuk pembayaran sebuah mobil Suzuki Ameti lan sakteruse. Rampung transaksi, wong-wong kuwi pamitan, mesti bae mobilku sing wis diduwiti kuwi digawa. Kok iya krasa ngruntak ngondhok-ondhok. Arepa sasuwene 2 taun tansah nggodha ning mobil kasebut tau dadi mobil kebanggaanku, tau dadi tumpakanku sak keluarga. Karo ngetutake ilange mobil loro kang iring-iringan, aku kober batin. Lah iya, mung bunci abab wae ing wektu sing mung 2 dina, duit 4 yuta wis kelakon kecekel tangan. Rezekine si Blantik, Blantik codel.